Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Rizal Haritsiono saking kelas 11 TMPU kalih nomor presensi 3 Kula badhe nembangaken sekar gambuh damelan kula piyambak. Kanggo kabeh koncoku ayo tangi wayahe sinau tetep sekolah senajan lewat daring. Ojo turu terus, besok arep dadi opo. Cekap semanten saking kula bilih wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.